Kuwi niatan pacaran. Malah aku malah karo wong wedok sing ngewekso aku. Aku tekan tembok diwambungi karo wedok. Sing wedok sing ngambungi aku yo. SMA. Aja ditiru ya, Kok. Tiru yang baik-baik aja. Enak. Ya. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang Kalem-kalem. Yo. Terus yen angel nah dipas nih. Ayo di rumah sini gitu. Nah, ya. Asmamu sapa wau? Sekar Masih wis rada tuwa no. Peluk Mas Sekar Kinanti. Sekar Kirana. Oh iya. Sekar Kirana. Sekar Kirana. Wis sok dadi sindeng dileh jenenge tak kei jeneng. Nah. Gelem ora? Ayo turun. Kowe gawe jeneng tak kei Sekar Gondo Senuk. Wis ana duwe ndek jare. Ayo, sik dirungokne gedere, dimate. Ayo, lagi buka cedok. Yo. tarik nafas sih. Nah, tahan 3 jam. Mau tahan 3 jam. Ya.
Gede sekali. Gelem ora, Nduk? Gelem. Lah, Kurang-kurang. ya. Dintekke sik tapi. Oke. Ya, mangga. Makasih. Tak sangoni ya, Nduk. Iki tak sangoni dari Mas Akbar. Tapi aja mbok kene mbokmu ya, Nduk ya. Di Tabung. tabung. Ngene iki duwite nek wis mlumpuk, mbok celeng ngene iki terus sesuk rencana mbok tukake apa, Nduk? Tumbas alat sekolah. Wah. Malu Bu ya sekolah mesti nggo alat sekolah. Iya. Nah, iki Nduk. Nyuwun sewu. Heeh. Matur suwun. Ditabung tenan ya, ditabung tenan. Nggih. Iki. Aja mbok kene mbokmu ya. Aja kene mbokmu. Iki. Bentar, Mbak. Tapi sok kudu nek wis maya sekolah ya sekolah. Kudu iso membedakan waktu di mana sekolah, di mana nyinden, oke? Yo. Nah, Nduk. Tapi kudu pinter tenan sekolahe. Mata pelajarane, minimal sekolah kudu ranking. Ya. Wes ora. Ya, duduk. Oh salim. Ya, gak jalan foto kayak Yopi kau. Ayo. Oh, pakai pamit di mana? Sekalian mau pamit. Oh bisa ada acara. Iya. Oh iya.
Mana ayah mana? Nggih kula benjing derek Derek. nggih. Apa? Derek panjenengan teng Brebes. Iya, ora apa-apa. Besok apa nggih? Ora apa-apa. Besok derek. Derek. Kamu kok sesuk turu ya, Bu? Oh, begini. Nah, itu cetro lah. Ya wes pamit pisan. Ya salim. Nggih, kami. Kowe mau salim. Salim. Aku salah. Nek salim serius lebokne serius. Kaki cilik. Kaki cilik bocah. Wes makasih. Mosok rombongan sebenarnya ya mbok salim iki kabeh. Salim karo anu ki ya perwakilan. Anunya jokeri lho no, padahal tute, sing lungguh lho. Ya, lanjut. Kingko anu jare aku nopo dawuh. Nek Ibu Kasun ya arepe nyumbang lagu, tapi diselingi sing Astabrata dhisik. Ayo, Yo anu, Mbak Neha. Jumeneng Mbak Neha. Yo, Ayo semuanya, Cok. Selamat malam Wong Ayu. Wilujeng dalu, selamat malam Mas Akbar yang ganteng. Iya. Iya Wong Ayu. Siapa nama kompletmu no? Dikenalkan ben warga masyarakat Genjeng pada tahu. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Derek tepan, gula diwano, Bapak Ibu, adik-adik, bapak-bapak semuanya. Iya. Namiku Neha Ayu Silvani. Namanya banget kekinian ya nak. Iya. Sinden sekarang itu namanya kekinian banget. Iya. Itu sinden tadi yang sudah berdiri Yovika. Neha Ayu Silvani. Iya. Nek kaya buke pojoknya malah prasa aja jenenge wong biyen. Sinten? Ibu Parsinem. Iki mesti asmane wong biyen ngono. Laire pasarane Kliwon dia jenenge Kliwon. Nggih. Pasarane Wage jenenge Wage. Wage. Kamu kok lahir ya ora kuwi ya, Mas? Yo kuwi. Loh, enak tanggoku jenenge Pak Rebo, lahir ya Kemis sih. Lah, enak lagu ya. Aku lahir dina Kemis lah. Nggih. Anu ndong apa nduk? Wong Ayu Neha. Kagem masyarakat putih Mas. Genjeng wong Ayu. Genjeng nggih. Mugi-mugi masyarakatipun tansah guyub rukun. Amin. Ayem tentrem. Amin. Gemah ripah loh jinawi. Amin. Kathah panenanipun. Amin. Kathah rezekine. Panjang yuswane. Amin. Dungane ya apik. Lah nggih, dungane sinden sing dereng kambunan wong wit. Wong lanang. Lah, nggih tangga dalane lak ngoten mestine sindene lak nggih ngoten to. Oh, nggih. Sinden kula niki janjek perawan ting-ting sedaya Pak Bu. Iya lah. Jan rong kampun wong lanang. Belas. Wiwit sing mriki ngantos mriko. Nggih. Iki ada pamundutan Duk. Apa itu? Ini loh tak bacakan. Request saking Bapak Tomo, supir SBS. Ya. 1 Gubuk Asmoro, 2 Sesi Demang. Ayo. Sik dibawani anu Mas Vektor, naik Mas Vektor.
Ngancani Mbak Neha. Ayo. Selamat. Ayo. Yuk. boneka kula sing teng kamar kula gene keloni ya. Kanane saurana karo bonekane kok mau dijone aku piye? Lah iya kok bonekane jone aku piye? Lah ki sobat dhewe. Sobat dhewe kan sobat ora Nehat. Upama ya, wong lanang sak dunia ya. Wong lanang sak dunia akhirat ki sing enek nggur loro. Aku karo Vektor pilih ndi? Oh, pilih sapa? Aku pilih Rarabi yo, Mas. Loh, lah kok ora milih aku nyapa? Anu sampean dalang. Terus Hubungannya apa dalang lho? Dalangnya biasanya kata cewek aku nggak mau jadi wanita yang tersakiti. wah, ya bener. Lah nek milih Vektor ora gelem nyapa? Ah, Mergane gak gaduh. seta, Maksudnya nek gonceng aku numpak motor ngono Oh to, iya. Mas. Loh, ora iso numpak motor nek iso numpak mobil. Piye carane? Loh, aku nek iso ngene. Malah kaya bom-bom karo. Kayak bongkar. Bom-bom karo. Nek mau lho. Ya aku mlebu ning sapa kae? Nek gas-gas ade. Sing nyetir kono. Lah, padha ae to. Terus gas aku. Ayo bawanano. Gubuk asmara. Bukas malah. Oke. Gubuk asmara kan Mbak Dea. Nggih, derek mawon. Dek bengi wae gubuk, saiki ya ning gubuk. Seneng nek tutup. Ora mambengi nek gubuk karo sapa mambengi? Yo rahasia. Wis ora. Gak tahu yo Mas, aku gak tahu ngono. Oh, nek gubuk ora tahu. Gak tahu. Hotel mesti. Iya. Sindenku ki jek ting-ting kabeh kok. Lho gak maksudnya Hotel merusak generasi sindenku kowe. Oh, sik to Mas. Konotasi hotel itu kok jelek to. Oh, leren tanggapane ado. Bener. Betul. Sogo kerja dadi resepsionis. Nah. Cocok. Masalah bohong iki kok ora mikir. Nah, ya iki cah cilik tapi kok meletek ngono piye? Ah, meletek. Pangananmu apa, Mas? Aku. Yo, gong yo. Ayo Mas Vektor. Bawa dipocong karo digandrung karo dicekel tangane. Oh, wah iki. Aja kok anake. Pengen ngono iki temboni aku. Piye jare? Lho kok uti-uti lah temboni ya. Lah iya. Tak, oh berarti dia minum di lili. Ya toh. Maksudnya lha yo minta tangane Vektor lho mbok lho. Ah, dewi. Ayo. Aja umrono aja mbok serat to. Tadilat. Ya. Bapak pucung. Apa? Gowo negawan. Oh, bau negawan. Ya, bapak pucung. Ninggal
Tak kira nek motor lewat kok nyekar uang. Kata kudi aku. Deli apa ya? Nyingkat nyingkut wiwitane nyingkat Mas Victor, lagi I love you. Lagi di I love you kok wis geblak lho. Gerobaknya aku ini terajak. Apa diambung ora nahlilne kowe? Ada yang tergolong. Wah, sedikit kuwi. Lah I love you kok langsung geblak ngono lho, kok parah men. Larane ngono aku kan kaya ngene iki ora tau Mas di Ora iya ngono ya, Ora ini ora tau ya. Iya. Ya lagi iki ya Bajan. Iya. Makasih loh sayang. Piye rasanya, Mas? Bajan iso rontok ke liyane. Apa wi? Jantung. Malah. Apa ini loh? Ayo sapu ra apa-apa to. Lingsem yen ke mutan. Oh, juga. Terus Lelampahan puri. Mbak Dea ditekoni anu Mbak Dea. Priman, Tekono upama aku dadi kompor. Mas Victor, Piye? kok aku dadi kompor? Aku dadi panci. Kok iso dadi panci? Kok iso? Aku pangkering nang kowe terus. Aku lho kowe tak pangkering kae. Ayo pangkering kae. Lihat ya. Oh ya, kulo lupa ae. Mangkre kok saiki, mangkre kok jaringan karo kebayaan kok. Maksudnya godhong wedak lho mangkering betul. Upama aku dadi kembang lho. Mas Victor, Apa dadi? kok aku dadi kembang? Aku bakal dadi tawone. Kok iso tawon lho. Kok iso? Aku bakal saben dino ngentuk. Apa aku gelem tak entuk? Nah, kowe pengen lho entuk. Alah paling entupe lho. Mas anu, entupe Victor wis piro? Sak piro? Kok tak pake? Kayak muka apa? Upama aku dadi ambulan lho. Umpama aku dadi ambulan, Mas. Aku bakal dadi sopere. Lah kayane sapa to? Lah kuwi. Hei! Aku lho. Maksudnya sampai ki sing jogo mayit lho. Oh, sing jogo. Mayit ning buri lho Mas. Kok nek mayit sampe tangi kan ketaken ngono lho maksudnya. Mbak ke. Tresno tulus nadyan neku bekas moro. Iya, buka celok kan ya dijogeti ya. Nah. Tunggu minonan. Oke. Yuk, buka celok. Mbak Neha, sampuri. Ya, Kok ngitet Sabar loh, Mas. Sampai Sabar. jam Sama apa toh? Ayo. Iya. Ayo yuk.
Apa itu penonton pada malam hari ini? Sangat banyak sekali. Sangat banyak Ya, sekali. penontonnya sangat antusias. Tuwek enom lanang wedok gede cilik padha mlumpuk. Nggih, sami mirsani pagelaran Tribit Purwani Jenengan. Ana sing jilbaban, ana sing ra jilbaban, Iya. ana sing lanang do sarungan, sing sepuh-sepuh, sing wedok-wedok. Heeh. Nyapa kok resek? Kok resek nyapa to iki? Kok oh kesuwen. Oh wis kene itu ya. Lak kira urung aja. Ya. Jan. Dangdut kelasnya ndak entekno nih ha. Ini tadi aku nomor dawuh Mas. Nggih, pripun Mas? Nomor dawuh katanya istrinya Pak Kasun, Pak Kasun, mau naik mau dono sewanten. Ah, Bu, nggih. Nggih. Monggo Bu Kasun menawi taksih lenggah lho nggih. Bukan saya monggo kenal untuk kepagungan Bu ya. Monggo. Deduk, deduk. Sugeng dalu menika garwanipun Pak Kasun nggih. Nah, keparingan asma sinten Bu? Kula Juwita Amanah. Juwita Amanah to. Juwita, Juwita amanah.
Napa Bu badhe nyekar apa tetembangan ngopo Mardika mawon? Mardika wonten gamelan saged campur sari dan budi saged. Monggo. Napa? Puspita Nolo. Wah, bisa. Bu Kasun Pudeng Puspita Puspita Nolo. Puspita Nolo itu apa, Bu? Lagu. Lagune Mas Sabar niku. Lah. Boten. Soalnya Mas Sabar wae kan sampun bikin heboh piantun genjing. Oh, ngaten nggih. Nggih. Wiwit sonten wae pun gentosi lho Mas karo Ibu. Wiwit jam pinten Bu nek ngentosi Bu? Jam gangsal injing lho. Wah, jam 5. Aku di sarapan Gembarang itu. Oh, sarapan ya. Iya. Penasaran kali piantun